Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsir al-Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Amin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Kala ngendika sapa Nabi Saleh. Ngendikane ya qaumi, he kaum ingsun. Ubudu padha manembah, padha ngibadah sapa sira kabeh Allah ing Allah. Wahdahu khale sewijine Allah. Malakum ora ana iku keduwe sira kabeh min ilahin saking pangeran ghairuhu utawi sakliyane Gusti Allah. Huwa utawi Gusti Allah iku angsa utawa angsaa kang ngersakake utawa kang nek cara bahasa keren ya kang nyutradarai. Nasaa kang jedulke. Sapa Gusti Allah kum ing sira kabeh minal ardi saking bumi. Fa innal insana mongko sak temene utawi insan menungso iku makhlukun dititahake. Dititahake minal mani saking banyu mani. Wa huwa utawi menungso iku utawa wa huwa utawi mani iku mutawaladun den lahirake utawa dibentuk minad dami saking getih. Wahum utawi para menungso iku mutawaladun dilairake minal aghdha minal aghdhiyati minal aghdhiyati saking aghdhiyah ghaza. Wahia utawi aghdhiyah iku imma hayawaniyatun ana kalane sing bangsa kewan wa imma nabatiyatun lan ana kalane sing bangsa nabatiyah cecukulan fantiha fa intihaul hayawaniyati mongko utawi pol-polane sing bangsa kewan utawa intiha
intihak niku ya kebutuhane sing bangsa kewan iku anabatu tetukulan wa huwa utawi tetukulan iku mutawaladun dilahirake utawa dijedulke minal ardi saking bumi. Fasabata mongko netepake utawa fasabata mongko wis tetep apa anallaha ta'ala sak temene utawi Gusti Allah Ta'ala iku angsaan jedulake sapa Gusti Allah al insana ing menungsa minal ardi saking bumi. Nabi Soleh dawuh he kaumku kowe do manembah marang Gusti Allah sewiji aja mangro-mangro malah kepara aja nyembah liyane karena nggo kowe kabeh ki ora ana pangeran kejaba mung Gusti Allah. Wiwit mbiyen para nabi ki ngejake mesti manembah nang nggone Allah sawiji. Allah tok nek ora ngerti sawiji. Ming Allah sawiji utawa Gusti Allah tok. Wong ora ana pangeran liyane Gusti Allah. Liya-liyane kae iki dudu pangeran. Liya-liyane kae iki dudu Tuhan. Liya-liyane kae dudu hal sing layak disembah. Wong nyatane ra iso arep kaya Gusti Allah ki ra iso. Saiki nyinau asal usul sing jenenge Gusti Allah niku ngawali njedulake kowe kabeh saka bumi. Njedulke kowe kabeh saka bumi. Wong menungsa niki nek disinau anane utawa disinau jedule disinau oleh dititahke asal usule nek nganggo akal kae saka Banyumani. Menungsa niku dijedulke dicipta saka Banyumani. Banyumani niku dicipta utawa dilairke saka getih. Banyumani saka getih diproses nang jero awak karo Gusti Allah sing gawe. Jasa nek liyane Allah apa iso ngono kuwi. Diakal wis ra ketemu kok ya le proses karo le gawe iki piye. Nang nggon awake wong ngeten niku werna-werna, ana getih, ana sungsum, ana berbagai macam organ. Lah ten riku niku iso nyipta sebagian getih dadi Banyumani. Mbuh campurane apa aku ya ora ngerti. Dicampur-campur kae tak kira ya kaya Banyumani sing kok laire menungsa-menungsa rada cetha iki mbiyen campurane nganggo alkohol barang ya iso tak kira. Tak kira lho ono campurane. Lah kuwi Gusti Allah sing proses nang jero awak niku Gusti Allah niku. Saka getih kok malik sebagian tercipta mani, sebagian tercipta liya-liyane nika lah wis ana kebutuhan-kebutuhan sing ana ning jero awak. Ngantek jeneng-jenenge wae radong. Lah menungsa insan niku dilahirake saka reregete niku. Saka reregete proses terjadinya pengolahan sing ana ning jero awak niku. Aghdiyah, ghodha. Utawa nek ra reget ya saka saka panganan. Napa niku nganan? Saka panganan esuk, saka mruput. Mula aghdiyah niku kadang ana sing maknani sarapan. Saka sarapan.
Menungsa niku dilahirake saka niku. Saka proses terjadinya getih diproses dadi mani, mani niku mengke dicipta karo Gusti Allah dadi menungsa. Utawa panganan-panganan esuk sing do diproses ning awak niku ana kalane engko dadi kewan, manine niku diproses ana kalane dadi kewan, utawa panganan esuk niku diproses ana kalane dadi sing bangsa kewan, nek ora sing bangsa kewan ana kalane dadi cetukulan-cetukulan. Wah, Gusti Allah lek ngreka pokoke wong ora tekan mikir. Ngerti iki ya mung ana, wong iki ngertine pokoke ana nampa. Nek wis nampa terus do diolah, terus do didadekke sangu urip, didadekke sarana urip, didadekke kekuatan urip. Kamangka intihake sing bangsa kewan, nek wis ngeten niku. Dadi intihake sing bangsa kewan niku mengke maring tetukulan. Kewan ngeten niku do iso berkembang biak, do iso gedhekke golongane, gedhekke rombongane ngeten niku ya saka tetukulan-tetukulan iku. Gek tetukulan jedule mesti neng bumi. Bumi kae jedul berbagai macam tetukulan iku sing jedulke ya mung Gusti Allah, nek wong ora iso. Wong iki mung nandur. Ora jedulke mung nandur saka ana ditandur engko jedul we ganti. Nek wong iki mung kon nyempluke kacang, nyempluke jagung duruki. Ira sekono, nek kuwi sekono wong nyatane jenengan nyekel kacang, nyekel jagung. Saka nyekel winih pari kae ditancepke. Nek Allah ora kok ya mbok ora ana wong ngerti wae ngerti nang kene iki jedul. Nah kene iki jedul, nang kene iki jedul. Sing tetukulan niku mengke ya mung dadi rejeki utawa dadi pangane para menungsa. Iki dadi rezekine para menungsa sing ten riku niku para menungsa terus dadi iso berkembang biak dengan proses-proses takdiriyahe Gusti Allah. Nek wis ngono kuwi apa ya ora ketemune sing paling berhak disembah ki ya mung Gusti Allah. Wong nyatane segalanya saka Gusti Allah, sing liyane Allah ora iso arep niru Gusti Allah le ngreka urip, le ngreka alam, le memberlakukan sakabehane kahanan. Ha kok malah nyembah reca. Reca ki sapa wong kono iki omong wae ora iso. Jenenge reca iki omong wae ora iso kok. Malah disembah-sembah iki rak ya ndagel to saiki jajal nek digagas karo nek dingen-ngen wis. Ning kadang kala wong iki kumalungkunge iki masalahe gelem percaya, gelem temandang ki nek weruh secara kasat mata iki lho. Angger aku weruh ya gelem. Karepe iki kok nyembah Allah ning dheke weruh Allah sithik. Nek ra weruh mula gemang, mending weruh reca, gek nyembah reca wong ana weruh kok. Ora gelem ngimani masalahe nek ra weruh ki mamang jembuh ana mbuh ora e. Ning ati ki mamang, wong aku rung weruh kok. Mbuh ana mbuh ora lah iki arep kowe ra weruh kae terciptanya kabeh kaya ngene iki terus saka sapa? Le jawab wah kuwi iki alam. Wah wis angel kok lho. Lah nek wis kuwi alam, lah alam iki sing gawe sapa? Nek kuwi jedule kewan, jedule wit, jedule apa-apa kok kuwi iki alam, terus alam iki sing gawe sapa? Jawabane ya wis pokoke mung ngono ae to, pen ngene iki kan. Mbuasan
Detelke sisan lah kowe urip ki le muni tek duwe roh, tek duwe nyawa. Lah ya memang uripe wong ana ruwe utawa ana nyawane. Lah apa kowe iki weruh nyawa? Kok le yakin timen nek uripmu tek ana nyawane iki apa kowe weruh nyawa apa piye? Wong yo ora weruh lho kowe iki kok yakin. Piye kuwi wis? Saiki ciut wae ning awakmu kowe iki urip tek oleh muni ana nyawane utawa ana ruwe. Lah apa kowe iki weruh? Nek nggon nyawa nek nggon roh arep ora wriwu kae kowe iki percaya ana sebabe kowe iso urip. Kenapa anane uripe alam sing gawe Allah kok emoh percaya? Kowe nuntut weruh. Wong kowe iki tak kon meruhi nyawamu dhewe sing manggon ning awakmu kowe ora iso. Lah kok nyawa wong kowe iki tak kon weruh elekmu dhewe kowe ora iso kok. Rasa nyawa elekmu dhewe kowe ya ora weruh ta kowe iki. Nek eleke wong wae. Arep ora ketok kae. Weruh wong nyatane iso ngomongke kok. Arep piye kuwi wis nek ngono kuwi. Makane omongmu ki jan subjektif banget. Dadi rada mbang sindi mbang siladan. Nek kok nyembah Allah ora gelem alasane ra weruh, ning nek nggon gang nyawa ra weruh kae percaya nek ana. Wis mung ra beres tok. Karang ya hidayah pituduh ki jedule saka Gusti Allah. Jaen ngantek kaya ngapa? Nek urung oleh hidayah ya Allah ya tetep ngono kuwi, ketemune tetep ngeyel. Ketemune ming tetep maidu. Nganggo dalil akal, masalahe akale ra tekan, mripate ra wiruh. Kamangka cetha jan nek diukur wong nyatane sing jedulke para menungsa iki sing jedulke para menungsa saka bumi niku ya ming Gusti Allah. Proses logikane pokoke dicipta ning awake wong saka banyu mani. Iki proses sabab musabab tumitahe. Gek banyu mani niku digawe saka getih wis urut-urutane wis ngono kuwi. Terus engko saka sarapan-sarapane para menungsa ngoten niku karena proses akhire ten riku niku bumi dadi werna-werna. Ana kewan, ana tetukulan, ana apa-apa ya mung proses para menungsa niku. Lengkap kae terusan wong nyatane menungsa iki ya terus iso nandur klengkeng, iso nandur jambu, nandur pelem, nandur pari, nandur dhelé. Kadang kala kebon alas nganggur wae karo Allah jedulke wit-witan, jedulke cecukulan, jedulke kewan. Mula kadang sok kaget jenggunu lah kok ngerti ana kewan rada asing nang kene. Wes kene iki kebak wong lha kok tiba-tiba ana munyuk jedul. Yo kewan asing iki nek iki to. Padahal nang kalangane para menungsa akeh. Kok yo iki ya sak karepe Allah kok yo ngono kuwi. Kaya dilalai ana munyuk wae jedul. Wong kula ya sok mikir ngono kuwi Je, age asik-asike ngaten ngerti mak gremet-gremet nang pipi ana semut. Iki gek le jedul saka ngendi iki mau iki? Kok ngerti ana semut? Nang pipi ana semut nek tiba wong kula ora ning isor payon, ora ning isor wit. Ndadak ning lapangan. Lah saka ngisor, lah kok ling gremet munggah tekan pipi aku ora krasa. Nek saka ngisor gremete niku kudune wis krasa risi-risi apa piye. Ngetiti mak jenggunu ana. Ya nek jenengan ora mikir ngono iki pokoke ya ming ana. Ngono nek dipikir dadi iman sih wong. Dadi kandel, percayane karo Gusti Allah iki dadi kandel. Ha terus kae kok nang nggon jluwokan
ana banyune, ilenane saka endi ora ana, akses mili ora ana wong ming jluwok ana banyune sih. Ha kok ngerti itu ana citule. Iki kok banyu jluwokan sethithik kok ngene kok wis ana citule iki. Diturut ora ana, ilen-ilenane mlebu ndono kuwi iki ora ana. Wong akses mlebu rono iki ora ana kok ngetiti ana citule jajal. Wah, Gusti Allah iki nek nitahke di luar akale menungsa. Iki banyu cetha ming ana dhewe, maksude ana dhewe iki ora dileni saka kiwa tengene. Ning jebul ana citule. Karena Gusti Allah iki pancen le arep ngreka kahanan donya iki ya kowe njak sing gawe kono sak karepe kono. Kita niku kon ngimani wae. Kadang menungso iki sok kebablasan, sok kumalungkung, nggon kaya keten niku ora di tafakuri, ora dipikir, mula terus semende karo kepercayaane nang gone Allah sok kurang. Apa-apa dipikir wah penak banget ya apa-apa iki sing kuwasa Gusti Allah ya. Sing kuwasa angsa akum jedulke kowe kabeh, termasuk engko jedulke kahanane kowe kabeh iki ya Gusti Allah. Sing jedulke kahanan antarane siji karo sijine niku ya Gusti Allah. Sing mutusi ya Gusti Allah. Sing mutusi iki ya Gusti Allah, ora kok jenengan, ora kok ikhtiare jenengan. Ikhtiare jenengan, usahane jenengan iki sak kodar dadi ngibadah pinangka menungsa men ra kainan. Usaha utawa ikhtiar niku ki temandange menungsa. Men dadi ibadah nek cara polahe, nek cara akal men ana hukum ora kainan. Ning keputusane Gusti Allah kok ya. Misalkan kaya jenengan sing tani nandur, wong duwe sawah, iki rak ya diikhtiari, diusahani, ditanduri. Jenengan usaha nanduri. Lah nanduri niku dadi gerak utawa dadi ngamal ngibadah. Iki temandange ya nandur pari saka mulai ngluku, bar ngluku digaru dilus. Terus dicencem sedina sewengi, bar kuwi terus didautke, terus ditancepi pari utawa winih. Niki usahane menungsa. Ngibadah wujude nggarap amanate Allah jenenge sawah. Polahe dadi ngibadah niku polahe. Nek jenengan semende wong karo Allah diamanati sawah ya tak manfaatke. Bar ditanduri, direka, digarap, aja ngantek banyune sa dilap-lepi. Kadang nek banyu angel do gawe sumur bor ning sawah. Nek banyune angel kadang nek gampang do dilepi saka kalen-kalen ndeke pemerintah. Ora kainan anu nek usahane wis cetha usaha. Terus engko ana hukum akal, ngapa kok kowe nggarap sawah? Lah dikeki sawah nek ora digarap rak ya kainan to. Mula tak garape men ra kainan. Ha ning kuwi engko panen apa ora? Lah iki nek nggon urusan panen wis ndek Gusti Allah kok ya nek jenengan wae lah cetha kok ngene kok ayo mesti panen kok ya. Lah iki kleru nek jenengan ngomong ngono. Jenengan ra kuwasa netepke panen apa ora panen. Wah entenana to 70 dina rak panen. Enteni tenan. Durung sida 70 dina iki agi oleh 55 ngerti-ngerti do loso do coklek kok. Wong diajar karo tikus. Lah muni 70 dina mesti panen. Lah iki 55 dina kok do loso, do coklek kok ngene. Asu kok tikuse tobat. Tobat piye iki nek ngono kuwi? Mula aja mestekke wong iki Gusti Allah sing kok. Nah, akhire wae ming terus gedhe-gedhe kae. Tengok nang nggir sawah, watine gemeromang.
Misu-misu yang anu tikus kuwi. Lah piye Je kok dintekke tikus ki? Oh nyatane iki lho. Dua coklek dua hancur niki wis kok ngene iki wis. Ah tikus kok tetep tikus. Lah kok dadi ana tikus? Lah kok dadi ana tikus sing mangan tanduranmu kuwi tek piye? Saka ngendi je tikus kuwi iki? Karo le ngundang piye? Kok ngendi ana kono kuwi wis. Jajal gagasan kok dadi ana tikus iki piye? Akhirnya yo nek diusut-usut, yo jedule kabeh para menungsa ora ngerti. Otomatis sing giring tikus ki Gusti Allah kok ya. Wong tikus yo ora ndek akal kok. Tikus ki ora ndek akal apa ya pimpinane tikus langsung do upacara. Terus upacara iki sambutan kepala tikus. Upacara sambutan. Dulur-dulurku kabeh menginformasikan termasuk rampung informasi iki dadi perintah. Wis disepakati karo para dewan. Ayo dewan tikus ha, iki ngomongke tikus lha ya dewan tikus. Sing pidato iki presiden tikus iki ora dong tenan. Wah, lah wong mau cetha asal usul ngomongke tikus kok ya. Kuwi kan tikuse upacara, ngono lho. Tikuse iki upacara utawa rapat. Ya, pimpinane presiden tikus ngomong. Iki pinangka informasi juga perintah sing wis disepakati karo para dewan kabeh. Iki kok kabeh. Saka sing tuwa ngantek sing nom, ngantek anak-anake sing wis doyan, iki engko langsung digiring mangan parine nggone wong sing kae. Nggone wong sing kae sithik. Sithik dhewe nggone kae. Wong aku mung muni kae iki sapa? Pokoke kae nggone wong sing cetil, sing cetil. Sing cetil nek panen ora tau sedekah, ora tau weweh, bahkan ora panen ngomahe sugih kuwi yo cetil. Ha tok serang sithik dhewe. Iki himbauan karo perintah saka presiden tikus. Apa yo dadak ngono kuwi? Ra yo ora to. Karena tikus ora duwe akal, dadi rasah kokean ngomong. Sing kokean ngomong kokean rapat ki rak wong do diakal kuwi. Sing kok akhire nek nampa perintah ya ming ra temandang. Angger kangelan ngono ra temandang nek tikus ora, pokoke waton bungoki gruduk. Lah niku sing gerakke, sing giring, sing ngobahke Gusti Allah. Akhirnya duwe keyakinan 70 dina panen plendus ra sida panen. Ana sing lagi mekatak kae parine iki jan lagi mekatak kae. Wah yakin nek didelok ku apik-apik kae sih. Didelok iki apik-apik kae lho kok ndilale udan barat. Lah wis kembang-kembang pari do kabur kabeh. Ketemune do gabuk dadi do jenggelek. Dan do jenggelek kae. Wis ora ana isine. Wis langsung kelop-kelop ngundangke wong do ngarit wae gak wis iki. Ha ming ora panen kok. Jenggelek kae. Nek pari ki angger jenggelek ora panen. Wong nika gabuk ora ana isine kok ya. Nek ndungkluk kae wah iki pari apik karena ana isine arep jenggelek ra kuat dadi ndungkluk. Kuwi nek pari ya nek wong ndungkluk ora panen. Sebabe nek wong ki ndungkluk mesti turu kok ya. Bedane nang kono kuwi bedane. Nek wong kok ndungkluk cetha ra panen. Delok ngisore ra rada teles lah ngecas kae iki. Wangun kae. Wong ngisore ngecas kok ya ning angger sedengan kae mah panen. Malah panen.
Piye wong kabeh iki ketentuane Allah. Ora iso jenengan mesthekke ngono iku ora iso kok ya. Sing mesthekke Gusti Allah, isane jenengan ngikhtiari karo ngusahani apa wae niku wis apa wae wis. Narget-narget ki ora iso. Iku dudu diimani ngono kuwi wis semende wae karo Gusti Allah. Engko nek narget karo mesthekke ternyata targete karo kepastiane jenengan ora jebul utawa ora jedul ati iku ciwa. Beda karo sing semende. Wis pokoke kabeh Gusti Allah sing mutuske. Sing penting aku ra kainan usaha. Angger wis usaha rak ya manut Gusti Allah. Kok tenan ora panen tenan gila. Allah nek ngersake ra panen rak ya ming ora panen to, ming ngono kuwi. Gila Gusti Allah nek ngersake ra payu rak ya ora payu to. Berobat ya ngono kuwi. Lemune iki engko nek entek obate rak mari, omonge dokter ngono kuwi. Wis pokoke iki dientekke nek entek obate mari. Buang entek-entek ting sak wadahe dientekke lho iki. Ora mingkur obate tok sak wadah iki jan dikemah-kemah entek kae. Saking hawane pengin mari. Lah nek Allah ora ngersake mari ya ora kecewa. Sekarang Allah ora ngersake mari kok ya wis ditampa wae. Ning nek Allah ngersake mari arep dokter apa tabib omong iki obate kudu tok entekne. Engko mesti mari. Oh nek karang nek dokter apa tabib iki mesthake kok ya wong kono ki merasa dadi wakile Gusti Allah. Makane mesthake. Allah kok ngersake rong tek mari. Agintek separo wis mari iso kok ya. Wis mari jaku. Ayo karang Allah ngersake mari kok ya. Kula iki biasane nek mumet cekot-cekoke tak paramek. Biasane tembak paramek loro sakal nek siji ra mandi logikane. Lah dembene cekot-cekot tukoke paramek ngombe loro sakal. Alat 30 menit gliyut kae. Lah kok dadi ngantuk banget turu. Biasane ngono iki mari tangi turu saya cekot-cekot. Waduh lah kok malah tangi dadi abote kaya ngene. Lah karang Allah ora ngersake mari tak tembak tenan neh dadi samplek sih. Mau loro iki loro dadi entek to, Zen. Wis harapane ya mari nek Allah ora ngersake mari ya ora mari kae. Kamu nggo acara ngaji dadi arep fokus ora iso kae. Wah wis ngaji adoh nang Kebumen mah ndase kok ngene. Ngadoh ngaji kok ndasku kaya ngene ya. Sekarang ya Allah sing ngersake piye-piyene nek Gusti Allah sing ngersake iki wis. Untunge ning ngaji iki ya iso fokus apik warga masyarakat ya iso nampa seneng kae. Iso memberi kualitas yang bagus, iso memberi keterangan sing kepenak ditampa. Kayak ya warga gunung to. Do seneng kae lah iki paling tidak wis sesuai karo kersane Kanjeng Nabi nek iso dadi wong sing manfaati karo gawe seneng wong liya. Ya nek sing ngeten iku. Jenengan ya wis ngono kuwi wae insyaallah ae. Nganggo porsine dhewe-dhewe porsi pawon ya pawon. Porsi glidik ya glidik, porsi srawung ya srawung. Ngeten niku engko celengan ngamal saleh kebuak. Niki sik terus sesuk muga-muga dadi ridani Allah, dadi berkahi Allah, dadi rahmati Allah, iso istiqomah ning ngaji ibadah, bejo slamet donya akhirate. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.